Kaose ya lek gawe kaos fan club meneh, rupane kaose ireng. Sing ketok jane sing dijejer cah loro, sing ketok gara awakmu tok. Ngono piye rasamu? Kula ngadeg niki pun dredeg kok. Tebes kapula gegeden niku lho. Tapi ra apa-apa le, kalau di atas panggung tak mengi. Terus kan dirangkul kan? Budi nyamini ya. Masyaallah Bu Haji. Yai Le Dermawan nggih. Masyaallah jan piyayi lek nyak. Nembang kudu Niken Salindri, Lucy Brahman karo Sukesi Rahayu. Nah. Piye jajal ngono. Ning ngeten Budi nyami. Lintang Asmara niku duet nggih. Dados kakung kalian putri. Pun sakniki kula tengahi gandeng Bu Kesi menika sampun mendita mboten jumeneng nggih. Sakmenika Mbak Lucy Brahman kalian Niken men jumeneng kok kakunge siji men dijiro karo sinden loro. Ha iya. Gandeng sing loro iki genah sinden sing awake gedhe-gedhe. Tak goleke pengrawit sing gedhe dhuwur. Sapa? Mas Sulomo. Iki ya meh padha karo Ardi mirip pisan ya. Ayo keroyokan Mbak Niken karo Mbak Lucy. Pokoke arep kok kapakne manut. Mas Prasetyo Sulomo. Oh, iki. Piyayine gagah gedhe dhuwur putih kaya Cina. Yo kan disapa kan Mbak Lucy iki kon munggah bocah. Pundi piyayine? Monggo Mas Sulomo. Nggih. Niku Mas Prasetyo Sulomo. Mas Prasetyo. Kan ayo kan dijupuk kan kuwi ditarik kon rene kan. Pundi ta tiange? Kuwi lho, gedhe dhuwur putih lho. Lah, alah kaya benek tek ngono kok. Ngono jare putih kaya Ardi. Tapi yo ora apa-apa iki hampir mirip-mirip ora apa-apa lek Ardi putih kan iki rada pramuka. Iki tandha wong lanang ki ora apa-apa, ora tek bagus-bagus nemen iki gak apa-apa. Ngene iki dipupuri priyo bagus malih bulat. Ampun ngenyek niki nuwun sewu sampun dados guru lho wonten SMP. Guru SMP lho ya jenggote kaya Roma Irama. Masyaallah luar biasa Pak. Salaman karo Budi Lucy, salaman. Le. Nggih. Oh, katur konjo. Karo Mbak Niken salaman. Ayo. Masyaallah. Iki kok bakal viral jenenge Suken. Sulomo Niken. Ayo Suken. Suni, Pak. Suni apa? Sinten? Sulomo. Sulomo Niken to, Pak. Ah iya. Suni. Dadi engko kaose ya lek gawe kaos fan club meneh, rupane kaose ireng. Sing ketok jane sing dijejer cah loro, sing ketok gara awakmu tok. Iki Dok, iki kan kamu masih muda toh, mudai Suni. Nah, siapa iki jenenge mau? Suloyo. Suklon. Dewe ku tak kopro. Sulomo. Sulomo karo Niken. Besok lek tuwek dadi sapa? Sukeura, Udu. Jaini. Kok iso Jaini? Lah iya kan tuwek wis tuwek to. Iya, anek Niken dadi apa? Jenny. Jenny. Apa kuwi Jen? Iya, Jaini Niken. Nah, sepuh sama lek Jaini. Pak Guru, selamat malam. Bagaimana perasaan panjenengan lek dicedhaki Mbak Niken? Umpama kowe dadi bojone Niken ngono piye rasamu? Kula ngadeg niki pun dredeg kok. Tebes kapula gegeden niku lho. Tapi ra apa-apa le, kalau di atas panggung tak mengi. Di atas. Ki wayahe digawe wong loro iki gedeng. Tak mengi. Tak kandhani Mbak. Nggih. Upama ya sok iki upama lho. Nggih. Sulomo terabi karo Niken gitu. Sing tak bayangne anake, mendhi kulite kaya zebra cross ngono. Cetak Kayak zebra plonteng. Tapi gak apa-apa lho, Le. Iki ning dhuwur panggung iki kemerdekaanmu. Kabeh piyai-piyai ning kono ki pengen jajar Mbak Niken. Ngene iki kesempatanmu ra apa-apa, duet los. Ya wani ra ngrangkul Niken, dirangkul. Wani ra? mboten. Lah apa? Mosok. Mosok ora wani. Ora gaduk. Mboten. Kesempatan ra apa-apa dhuwur panggung. Aku ki lek nyawang wong lanang lek ora tekan suarane sik. Iya, coba dites coba Niken. Coba. Ejale. Iya. Mas Ral Udin. ral.
Ketoke cah cilik suarane wo mantap. Iya. Sikso, Pak. Sikso, Pak. Kersane. Yo Mas Udin, nggih ancer Mas Udin. Ayo, nggih ancer. Ayo. Yo. Jajal. Yo Mas Diasto. Aja obahe to, meneng-meneng. Kok obahe? Ya, dibojo, gagah, wong lanang gagah, cedak niken salindri gagah. Nah, ngadep rono. Terus nah, dirayu. Kamu kaya ondel-ondel. Kedek tapi ra apa-apa le. Lanang tenan. Saltinge jan kaya wong wedok ya. Nah, nggih. Wah, Ayo. yo ngendi? Lho, ayo bawa pi. Nah, Sik kok kae sik. Ayo Mas Udin. Mesake pengen tampil ya serumpet e. Ayo. Kadung dicekel e. Ayo. Ayo. Ayo Mas Udin, ayo. Mas Udin. Aja didagang Mas, ayo Mas. Ayo. Ayo. Niki nggih jumeneng. Ayo jumeneng Mas Udin ayo. Masuk. Aja kuwi ketoke linggo wis ngadeg kuwi pisan. Ayo, nggih. Ya Mas. vokal cowok menggandrung Mbak Niken Sarindi. Rale, ayo rale. Ngadep rono, ojo usrek enak. Linteng sikilmu. Wes entek sabare kita ilusi. Wong lanang iki gagah lho, kok sanding widodari. Ya, si banter sul. Ngadep rono. Ngadep rono. Cekel kowe, cekel. Ndang nyanyi. Kok usah. Wong ayu tresna. Tangane cekel. Cekel Mbak Niken. Kinarya tombo. Oh, gak aku. Wong gandrung wong wedok kaya ngemis. Ngene iki piye lho? Dicekel astane. Lah kaya ngene kaya paring-paring ae. Langsung cek ngono lho, Sul. Langsung cek. Mesti kula, Pak. Halo, Aja wedi. Ini di atas panggung ya, Mas ya. Totalitas kerja nyuwun sewu Mbak Niken ngono sik ora apa-apa ngadep rono. Ora wis ora bojomu wis turu. Ning dhuwur panggung los pokoke. Ayo sampai obah nek tak gujer sikilmu. Ayo. Aku Mas. Nyuwun sewu Mbak Niken. Gak apa-apa Mbak Niken. Nggih, Mas. Ya kalek tanganmu ki kok. Maaf, permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Kang ngomong langsung bedel dasar bojone. Ayo, gak apa-apa nih. Wong ayu. Melek aja merem. Namu kinarya tombo. Melek to melek. Susah jroning batenku. Jawab Ken. Wong bagus hantap narasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan Menatap. ngungi banyu segara rasaku ra bakal serna senadyan nyoba lancat sapa Rangkulan, Ken? Dirangkul, Ken? Dirangkul, Ken? Terus kan, dirangkul kan? Dirangkul sing kenceng, banting Keng, banting. Ayo, lah sulama ngece wong dirayuni kan malah melet-melet ora. Nggih, malah ndrrrr. Keder iki ngapa lho, Mas? Gandrung yang Ayo. Ayo milih ndi? Iki apa sing ning omah? Ayo. Ayo milih Mepsa apa iki? Ayo. Ayo. Oke, luar biasa. Engko pokoke sing putri piyayi loro. Nah. Iya. Pokoke arep kok remuk, arep kok jur, monggo. Ayo kelas aku wisan. Ayo. Monggo, Budi Nyamini menika pamundhut panjenengan. Ayo.
Yuk diaturake Lintang Asmara. Dados. Ini ya. Masyaallah Bu Haji. Yai Le Dermawan nggih. Masyaallah, jan piyayi lek nyah-nyah kok kaya ngene iki lho Mas. Kados napa Ibu Haji mboten ngersakaken request lagu Bu Lurah? Niki wau sing Oh dikersake. niki wau, masyaallah. Apa ngendika menawi sampun napa niki wau tembange? Nggih. Lintang Asmara panjenengane badhe paring sih katresnan. Nggih. Nggih. Kalian jenengan no. Oh nggih, foto-foto mriku mumpung pinanggih nggih. Mbak Sis. Nah, monggo. Nah, iki dokumentasi ya. Saben-saben awake dhewe sowan ana ing Gunung Buthak Kediri kae ya sing nyeponsori ya Kang Sis karo Budi Nyamini kuwi. Ya. Terima kasih. Sehat selalu Kang Sis. Nggih. Bu Lurah matur nuwun nggih. Tansah pinaringan rahayu wilujeng ya. Antuk pengasih saka Yuwang Agung. Ya, nggih. Amin. Mangke kalajengaken gara-gara genduk niken karo Mbak Lucy nggih. Wah engko sing luwih hot, sing luwih jos. Ya, nggih. Mbacutne glaring crita luwih dhisik ya, Mak. Iki nganjuk, Nduk, 3 perkara kudu kecekel antarane lakon, lagon karo guyon. Ayo tak dherekake, ayo. Kuku sing dupaku melun ngenenging biasa ngapa